tapi bagi halaman 71. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita mulai dengan hadiah Fatihah Kanjeng Nabi, para sahabat, para ulama, mugi-mugi angsal ilmu ingkang manfaat barokah istiqomah fid dini wa dunyatal akhirah. Ala niyatina sholih wa ala man wa salafus sholih. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. La hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasallam wa ali baitihi wa jibal malaikatul mukarramin wa alamil amilin wa khususan bayi Faridin Manan bayi Idris Kamalin bayi Hadratus Syekh wa khususan Hadratus Syekh bayi Asim Asy'ari rahimahullah jami'a sayyidina wa bismillahirrahmanirrahim nafa'anallahu bi'ulumi dan imadat barik fi ulumihim. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu 'ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa 'ala alihi washabihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala nafa'anallahu bi 'ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-bab sadisu tawi bab kang nomor 6 iku fi adabil alimi dalam adabe wong kang alim. Jadi masih lanjutan dari adab seorang guru ya. Kita semua ini akan menjadi guru, minimal ya guru untuk diri kita masing-masing, guru untuk keluarga kita. Fi adabil alimi dalam adabe wong alim fi durusi dalam pelajarannya alim, adab seorang guru ketika mengaji. Idza azama rikalane nejo sapa al alim wong alim, rikalane nejo sapa al alim wong alim ayah durayan to hadir menghadiri sapa alim majelis darsi ing majelis ngajine alim ya, ketika seorang alim hendak mengaji ya tatoharu mangko sesuci sapa alim minal hadasi saking hadas, maka ya berwudu ya, tidak punya hadas kecil apalagi hadas besar ya, jadi bersuci ya, wudu riyen. Wal khabasi lan najis wa yatanazzafulan bersihaken sapa alim wa yatatayyabulan gawe wangin gawe minyak wangi sapa alim wa yalbasulan nganggo sapa alim ahsana siyabihi ing luwih baguse pakaiane alim Allah ikoti kang patut baina ahli zamani ing dalem antarane ahli zamane alim. Jadi wudu tidak punya hadas kecil, hadas apalagi hadas besar, gak nggo najis, pakaiane suci, wangi, nggih pakaian sing pantes lah. Ya. Qasidan hale nejo. Idzalika kelawan mengkono-mengkono ya tatahharu minal hadas. Kullihi ya sekabiani dzalik ta'zimal ilmi ing ngagungaken ilmu. Jadi tujuannya apa? Hormat terhadap ilmu yang dikaji. Jadi hormat kalih ngilmu sing di ngajeni. Wa tabjila syariati lan hormat syariat, menghormati syariat ya. Tentang keislaman. Wayan wilan niat sapa alim bi ta'limihi kelawan mulangi alim at-taqarruba ing marek ilallahi taala maring Gusti Allah taala. Dan niat ketika ngaji niku nggih pengen nyedhek teng Gusti Allah, golek ridhone Gusti Allah. Dadi awake dhewe metu teko omah, metu teko kamar, mriki niku ngaji niku tujuane at-taqarrub ilallah.
Jadi tidak ada tujuan duniawi apapun sudah. Pokok niat ngaji lillahi ta'ala. Wa nasral ilmi lan nyebaraken ilmu asyarifi kang mulya. Niat untuk menyebarkan ilmu. Karena apa? Karena kita ini dinamakan manusia karena ana ilmu. Lek gak ana ilmu ya gak ana bedane awake dhewe karo kewan. Ya. Jadi selama ada ilmu di situ, maka pantas kita itu disebut sebagai manusia. Tetapi ketika sudah tidak ada ilmu, tidak ada adab, ya wis hilang wis garek jeneng tok. Wa ihya adinil islami lan ngurip-ngurip agama Islam. Sama dengan agama Islam. Ya, agama Islam itu ada ya ketika di situ ono ngaji. Ya, jadi ngaji. Wa tabligha ahkamillahi ta'ala lan nyampaikan pira-pira hukume Gusti Allah Ta'ala allati ahkam tumina kang den percaya apa sapa alim alaiha ing atase ahkam wa umira lan den perintah sapa alim bibayaniha kelawan jelasaken ahkam ya. Jadi menyampaikan hukumnya Allah dan menjelaskannya ya. Wal izdiyadalan golek tambahan minal ilmi saking ilmu bi idharis shawabi kelawan jelasaken kang bener warruju ailan bali ilal haqqi maring perkara kang hak. Jadi selalu ingin menambah keilmuan yang dimiliki dengan apa? Menyampaikan yang sing bener iku bener dan kembali kepada kebenaran. Wal ijtima'i lan kumpul ala zikrillahi ngatasi zikir Gusti Allah Ta'ala. Dan tidak lupa di situ menyebut asma-asma Allah. Makanya kan diawali kali Fatihah, diawali kali Bismillah, Hamdalah, Sholawat. Biar apa? Biar ilmunya itu diharapkan menjadi ilmu yang manfaat dan barokah. Ya. Karena ilmu kuwi lek gak manfaat gak barokah ya masuk telinga kanan, keluar telinga kiri gitu. Wassalamilan menyebarkan ya. Jadi salam menyebarkan kedamaian. Ya. Ala ikhwanihil muslimin ing atase ikhwanihi ing atase dulure alim al muslimin kang muslim. Mangane dawuh Gus Dur napa? Wong kuwi ya semakin ilmunya itu semakin luas, jadi ngajine niku semakin kathah, maka dia akan semakin salam, semakin damai. Ya, jadi nopo? Gak gampang nyalah-nyalahne wong. Gak kagetan, gak nggumunan. Lek bahasane Mbah Gusmus niku gak kagetan, gak nggumunan. Wong iku lek ngilmune semakin akeh, kuwi gak gampang kagetan, gak gampang nggumunan. Makanya kan jenengan awake dhewe kan saged ndelok to kiai-kiai NU. Kan ya biasa gitu loh. Gak gampang naik pitam, diluk-diluk nesu, diluk-diluk ngamuk kan mboten. Ya karena beliau itu cara ilmu iku wis segara, wis nyegara. Ya. Sama dawuh Gus Dur nggih ngoten, ya. Mbah Yasim Asy'ari kan bae Gus Dur. Nah, awake dhewe niku tujuane ngaji nggih diantaranya nggih niki wassalam. Jadi menyebarkan kedamaian, menyebarkan keindahan beragama. Jadi agama itu ya untuk menyebarkan keramahan, bukan kemarahan, ya. Nah, niki niku awake dhewe lek ndelok fakta sakniki kan ngeri ya. Seakan-akan wong lek semakin beragama iku semakin kon kudu marah, ya. Kon kudu nesu ya, nek wong salah kon nesu. Padahal tidak seperti itu. Justru harus semakin ramah. Ya. Ya, jadi menyebarkan keramahan bukan kemarahan. Makanya di sini wassalam ala ikhwanil muslimin. Wa du'a lan ndongaaken lis salafi maring ulama salaf as-sholihin kang saleh. Wa idza kharaja lan ari kalane metu sapa alim min baitihi saking omahe alim. Da'a mongko ndonga sapa alim bidu'ai kelawan donga alwaridi kang tumeka anin Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Jadi ketika keluar dari rumah niki dungane niki ya. Ya jenengan ape sekolah isu, ape sekolah dinia mau ngaji, ya ini doanya. Lah doa ini dari Kanjeng Nabi. Niki lek jenengan teng kitab Bidayatul Hidayah wonten, tapi Imam Ghazali teng Ihya nggih wonten niki. Ya, lah ini hadis sahih. Wa huwa utawi donga iku Allahumma inni a'udzubika an adilla au udalla au azilla au uzalla au azlima au uzlama au ajhala au yujhala alayya azza jaruka wa jalla sanauka wa la ilaha ghairuka. Ya. Nah niki wonten niki teng kitab-kitab adab niku wonten. Ya. Artine napa? Ketika kita berdoa ini niate dhewe ku kejaga. Dhewe ape ngaji, ape sekolah, pokok ape melakukan kebaikan-kebaikan lah. Budal sekolah. Nah niki dungane niki. Allahumma Gusti Allah ini saat temene ingsun iku auzu nyuwun pareksa sapa ingsun bika kelawan Tuhan an adilla yen to nyasar yen to kesasar sapa ingsun. Ya Allah jagalah diriku dari tersesat. Au udallau to den sasaraken sapa ingsun. Atau disesatkan itu. Jadi lek adillah niku subjek, lek udallah itu kan objek. Jadi meminta perlindungan kepada Allah supaya tidak tersesat atau disesatkan orang lain. Au azilla utawa kepleset sapa ingsun, au uzalla utawa den plesetaken sapa ingsun. Jadi njaluk perlindungan Gusti Allah supaya gak kepleset utawa diplesetne wong. Au azlima utawa nganiaya sapa ingsun, au uzlama utawa den aniaya sapa ingsun. Jadi piyamriye mboten dadi wong sing nganiaya plus gak dianiaya. Au ajhala utawa bodho sapa ingsun, au yajhala utawa den bodhoni sapa ingsun, sapa alayya ingsun. Minta perlindungan supaya tidak menjadi orang yang bodoh atau dibodohi. Bodohi wong liya, bujuki. Azza maha mulya. Azza maha mulya apa jaruka keselamatan Tuhan. Jallalan maha agung apa sanauka pujian Tuhan. Wala ilaha ghairuka lan ora ana pangeran iku maujud sak liyane Tuhan. Sumaya qulu nuli ndonga sapa alim bismillahi amantu billah i'tasamtu billah wa tawakkaltu 'ala Allah wala haula wala quwata illa billah. Allahumma sabbit janani wa adri al-haqqa ala lisani wa yudima zikrallahi ta'ala ila ayyasila majlisat tadris. Bismillahi kelawan nyebut asmane Gusti Allah amantu iman sapa ingsun billahi ing Gusti Allah. Ya tasamtu berpegang teguh sapa ingsun billahi ing Gusti Allah. Wa tawakkaltu lan pasrah sapa ingsun alallahi ing atase Gusti Allah. Wala haula lan ora ana kekuatan iku maujud, wala haula lan ora ana daya iku maujud, wala quwata lan ora ana kekuatan iku maujud illa billahi kecuali kelawan pitulunge Gusti Allah. Jadi hakikate awake dhewe saged ngaji ngeten iki, saged sekolah, saged ya berbuat baik lah. Kabeh niku la haula wala quwata illa billah. Siapa yang menggerakkan hati kita sehingga kita mau ngaji? Siapa yang menggerakkan hati kita sehingga kita mau sekolah, mau mondok? Ya. Hakikate Gusti Allah kabeh. Makane napa? La haula wala quwata illa billah. Kabeh niku Gusti Allah. Ya. Allahumma Gusti Allah sabit mungkin tepaken sinten tuan janani. Napa? Janani ing anggota ingsun. Wa adrilan mugi nemokaken sinten tuan al haqqa ing hak ala lisani ing atase lisan ingsun. Nah, setelah berdoa, mari ndonga baru napa wayudima lan ngelanggengaken sapa alim lan ngelanggengaken sapa alim zikrullah ing zikir Gusti Allah taala. Mari ngoten mari ndonga
terus senantiasa berzikir kepada Allah. Jadi di perjalanan niku sampai teko sekolah, sampai teko majelis lah, niku zikir teng Gusti Allah. Ila ayya silatu maka yen ta tumeka sapa alim majelis tadris ing majelis mulang. Fa idza wasala maka ari kalane tumeka sapa alim ilaihi maring majelis yusallima maka uluk salam sapa alim alal hadirina ing atase wong kang hadir. Ya. Wa yajlisulan lungguh sapa alim mustaqbilal kiblati hale wong kang madhep kiblat. In amkana lamun memungkinkan apa mustaqbilal kiblah. Gane napa? Niki wa yajlisu mustaqbilal kiblat niki kiai-kiai niku kathah sing ngamalne. Misalkan kados napa nggih. Aos teng masjid. Dadi antara santri karo kiai ne padha-padha madhep kiblate. Dadi kiai ini niku madhep kiblat. Dadi ning santri ning burine ya ora enek sing bolos ngoten niku. Ya, jadi kiai-kiai ngoten niku. Saiki kan lek kiai lek sing ngaji madhep kiblat sing murid madhep kiblat kabeh pas balik sentek bolos kabeh. Lek riyen mboten. Jadi diceritane kiai-kiai dulu itu, ulama-ulama dulu itu ketika ngaji di masjid kabeh madhep kiblat termasuk sing balah niku madhep kiblat. Ya. Ya niku ngamalne niki. Makane teng mriki bahasane napa? In amkana. Jika memungkinkan. Oleh saiki kabeh madhep kiblat ya entek murite. Ya. Makane napa? Madhep teng santri ini. Biwikoren kelawan berwibawa. Wasakinatin lan anteng. Wa tawadu'in lan tawadu. Wa khusyu'in lan khusyuk. Mutarabbi'an hale wong kang sila. Au ghairu dzalika utawa sak liyane mutarabbi'. Minal jalsati sanging pira-pira lungguh al hasanati kang bagus. Wal yusin lan ngreksa, drapun ngreksa sapa alim badanahu ing badane alim anizahfi sanging desekan an makani sanging panggonane alim wa yadaihi lan tangan lorone alim anil abasi sanging dolanan. Jadi apa ya benar-benar fokus lah, jadi gak karo dolanan. Wa tasbiki lan ngapurancang wa ainaihi lan mripat lorone alim antafrikin nazari saking misahaken pandangan min ghairi hajatin saking tanpa kebutuhan. Jadi maksudnya napa? Ya fokus di situ, fokus dengan apa yang diajarkan. Ketika karo dolanan HP, gak karo dolanan nopo. Jadi benar-benar nopo nggih. Bagaimana ilmu itu bisa ditransfer secara benar gitu. Wal yuba'id lan becik ngedoi sapa alim anil mizahi saking guyonan wa kasrati dhahki lan akeh ngguyu. Ya. Jadi gak gur guyon saiki kan biasane golek mubalek ku golek sing akeh guyune. Dadi mulai pengajian sampean mau ngaji entuk apa? Entuk guyu kae. Lah terus ngajine apa? Ya guyu kae. Nah, ini berarti kalau secara teori menyalahi aturan niki, ya. Akhirnya sing difokus nih malah guyone, ya. Fa innahu mangko sak temene al-mizah, ya. Iku yuqallil ngidhikaken apa al-mizah al-haibata ing wibawa, kewibawaan. Wa yuskitu lan guguraken apa al-mizah al-husmata ing kehormatan. Wala yudarrisulan ora mulang sapa alim wekta ju'in ing dalem wektune luwe. Ya. Jadi tidak mengajar dan tidak belajar dalam kondisi banget luwene. Wis kena emah ngajar wis jelas gak fokus. Wa adsilan ngelak syadidaini kang banget karone. Jadi dalam kondisi wis mari mangan, mari ngombe, fit lah pokoknya baru ngaji. Auhamin utawa susah
utawa pas susah, tidak. Au ghadabin utawa marah, muring. Au nu'asin utawa ngantuk. Au fi hali bardin utawa ing dalam wektune adem, muklimin kang larakaken. Atau dalam keadaan musim dingin sing adem. Wa harrin lan panas muzaijin kang gersahaken. Atau pas musim panas, ya. Artinya apa? Beliau teng mriki Mbah Hasyim Asy'ari memberikan sebuah teori ngaji sing napa nggih? Ngaji sing ideal, ya, ngaji sing ideal iku wis kok mangane wis cukup, ngombene wis cukup. Wis dalam kondisi santai lah cara ibaratnya. Jadi enggak ono perkara sing ganggu, ya. Wa yajlisulan lungguh sapa alim barizan hale wong kang ngedeng li jami'il hadirin maring sekabehane wong kang hadir. Dan beliau itu duduk apa? Bisa disaksikan oleh seluruh yang hadir. Jadi gak ndelik. Ya. Wali wakirolan ngegungaken sapa alim afadilahum ing wong kang utamane hadirin bil ilmi kelawan ilmu awisinni utawa tuwane. Nah, ketika di pengajian itu atau di kelas itu atau di forum itu kok ada misalkan apa enek wong sing dianggap oleh masyarakat itu dia orang dihormati, ya. Entah itu seorang kiai yang lain atau guru yang lain atau seorang bupati misalkan, ya. Atau orang yang lebih tua dari dirinya, maka itu apa? Harus dimuliakan. Itu bagian dari memuliakan ilmu, ya. Jadi harus dimuliakan. Makanya biasanya lek teng tradisi ini dhewe teng itu kan kepada yang terhormat ini kan disebut nih. Nah, ini bagian dari ini mengamalkan ini. Ya, jadi itu penghormatan, ya. Jadi ya termasuk menghormati ilmu itu. Awis sholahi utawa kebaikan, awis syarafi utawa kemuliaan. Wa yarfa'uhum lan ngangkat sapa alim ing hadirin ala hasabi taqdimim ing atase milang-milang ndinginaken hadirin fil imamati ing dalem dadi imam salat. Artinya apa? Ya ketika di situ ada yang hadir orang-orang mulia, ya paling tidak mereka disuruh duduk di depan lah. Ya, jadi niku nggih bagian dari memuliakan ilmu, adab lah. Wa ya talattafulan ngalusi sapa alim bil bakina kelawan sekerine hadirin. Wa yukrimuhum lan mulyakaken sapa alim ing hadirin bi husnil kalami kelawan baguse ucapan. Ya, jadi apa? Perkataannya itu yang bagus. Jadi gak entuk ngajar, ngaji tapi karo misuh-misuh itu. Ya, sama dengan tidak memuliakan ilmu itu. Nanti ucapannya dijaga, anunya dijaga. Wa talaqatil wajhi lan ajere peraupan. Ya, jadi harus nopo nggih? Ya, enggak boleh kok ngaji karo ngamuk-ngamuk, enggak entuk. Talaqatul wajhi. Jadi talaqatul wajhi iku cara nopo? Delok iku enak ngono lho wajahe iku. Gak karo merengut, ya gak karo ngamuk-ngamuk mboten. Wa husni mazidil ihtirami lan baguse tambahe kehormatan. Wa yakumulan ngadeg sapa alim li akabiri ahli islami lan tawanju menengi sapa alim li akabiri ahli islami maring penggedene ahli Islam ala sabilil ikrami ngatasé dalan muliakan. Lah niki misalkan napa? Misalkan napa? Dhewe santri enak-enak ngaji memro kiai ini teko. Lah itu sebagai bentuk penghormatan berdiri dulu, ya. Hati dhewe ngadeg sampai beliau duduk, kita duduk. Pokok di situ kok ada seseorang yang secara keilmuan itu kita hormati, beliau hadir, ya kita berdiri memuliakan kehadiran beliau. Ya, itu bagian dari adab itu. Ya. Wa yaltafitulan noleh sapa alim ilal hadirina
maring wong kang hadir, dan ya ditoleh yang hadir itu dilihat itu. Iltifatan kelawan noleh qasdan kang nejo bihasabil hajati kelawan milang-milang kebutuhan. Waya khusulan tertentu akan sapa aliman ing wong yukallimuhu kang ngajak ngomong sapa alim ing man. Au yas'aluhu tawanakoni sapa alim ing man bimazidil iltifati kelawan nambahi noleh ilaihi maring man. Wa ikbalin lan madhep alaihi maring man. Wa ingkana lan senajan ana sapa man iku sagiron bocah cilik awadi anu utawa wong kang asor. Ya. Nah, ketika di situ kok ada murid yang bertanya atau orang yang hadir bertanya, wajib didelok. Jadi harus berhadapan, ya. Walaupun di situ yang bertanya anak kecil atau misalkan dalam forum khusus misalkan, ya. Sing kono sing hadir kok ape pejabat. Tapi nopo ada orang biasa sing hadir, petani nopo. Sing kelambine biasa lah, orang umum lah. Nah itu ketika beliau di situ menyampaikan sebuah nopo nggih, instruksi atau bertanya, itu harus dilihat, ya. Nah itu sebagai bentuk menghormati ilmu. Nanti nggak boleh diabaikan, ya. Fa inna tarkazalika mangko sak temene ninggalaken mengkono iltifatan, ya, menoleh, jadi melihat orang yang sedang bertanya. Jadi kok awake dhewe ku melengos, ya. Maka itu apa? Min af'alil mutakabbirina saking penggaweane wong kang sombong. Ya. Kanjeng Nabi mawon niku langsung ditegur kali Gusti Allah, dan itu diabadikan dalam surat Abasa niku. Abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma, ya. Jadi pada waktu itu ada seorang sahabat yang buta, ya. Tapi kan Kanjeng Nabi itu kan kayak contoh saja nih, ya. Jadi pada waktu itu Kanjeng Nabi itu abasa itu kan melengos. Alah, buta kok teko cara ibaratnya ngono. Nah, itu enggak boleh kita. Jadi masih sopo ae ya harus dilayani gitu. Ya. Jadi harus dimuliakan. Karena napa? Wong tekone dheke teng pengajian, teng ngaji, teng sekolah, itu kan sing gerakne lho sapa? Kan Gusti Allah hakikate. Jadi kudu dihormati. Wa yuqaddimu lan dinginaken sapa alim ala syuru'i ing atase tandang tumandang fitadris ing dalem mulang qira'ata syai'in ing maca sesuatu min kitabillahi saking kitabe Gusti Allah, tabarrukan krana ngalap barokah wa tayammunan lan tegese ngarap barokah, ngarap anugrah. Nah, jadi untuk mengawali pembahasan itu, ya, jadi ketika awal niku napa? Diawali dengan membaca Fatihah. Paling enggak baca Fatihah. Biar apa? Ben ilmune niku dadi ilmu sing barokah. Masya to cara ibaratnya ya, sampean sekolah sing dipelajari matematika, fisika atau permesinan. Ojo lali niki, wa yuqaddimu ala syuru'i qira'ata syai'in min kitabillah. Diawali kali Fatihah. Ya. Ben dadi ilmu sing barokah. Ya. Jadi ya ibarat bungkus lah. Awake dhewe niku kan terkadang fokusnya ini kan teng isine bungkus. Tapi kalau melihat ini adab itu kan apa? Ibarat awake dhewe ngirim paket iku bungkusnya iku rapi. Sakjane paketane ya biasa, isine ya biasa. Tapi karena bungkusnya rapi, wong delok niku wah istimewa. Ya sama dengan ilmu kita. Sakjane awake dhewe teng masalah ilmu itu bisa jadi enggak terlalu paham, ya. Gak terlalu apal, tapi karena bungkusnya itu apik, ya. Ngaji maca Fatihah sik, kirim hadiah Fatihah dulu ke Kanjeng Nabi, maca bismillah, hamdalah. Akhirnya nopo? Masih ada pemahaman kita terhadap ilmu itu sedikit, tapi akhirnya nopo? Dadi ilmu sing barokah, dadi ilmu sing manfaat. Itu loh istimewanya di situ, ya. Nanti untuk barokah ilmu, karena memperhatikan bungkus itu mau.
Dan tradisi itu kan yang dipertahankan dalam pesantren selama ini. Kenapa pesantren itu bisa bertahan sampai ratusan ribuan tahun? Ya karena ngamalne perkara-perkara sing awake dhewe anggap, banyak orang menganggap itu sepele gitu loh. Ya. Awake dhewe delok wis. Orang-orang sing kangge teng masyarakat itu kan rata-rata dunia santri ya. Gitu. Rata-rata santri. Kalaupun mereka seorang ilmuwan, rata-rata tahu nyantri. Ya. Karena memperhatikan hal-hal seperti ini gitu. Ya. Nah ini perlu diperhatikan ngeten-ngeten iki. Ya. Wa yad'ulan donga sapa alim akibal qiraati ing dalem sakwise ing dalem ngiring-ngiringi wacan linafsihi maring awak dhewe ne alim walil hadirin lan maring wong kang hadir walisairil muslimina lan maring sekarine wong Islam. Bareng ngono napa? Sik ndongakne ya. Jadi mendoakan. Ya. Jadi donga sik berdoa dulu. Wali waqifi makanihi lan wong kang makofaken panggonane alim ingkana lamun ana sapa alim iku fi madrasatin ing dalem madrasah mauqufatin kang den waqafaken au nahwiha utawa sepadane madrasah. Lah ketika yang kita tempati itu adalah wakaf, salah satu adabnya adalah mendoakan yang mewakafkan itu. Nah, kan sampean mulai dikai wakaf pondok ya. Jadi setiap kali awake dhewe ngaji, belajar, iku kirim Fatihah sing teng wakafne niku. Ya. Itu apa? Sebagai bentuk terima kasih. Ya. Sebagai bentuk ucapan terima kasih kita saged ya termasuk awake dhewe niki lah. Awake dhewe tiap kali ngaji niku piye-piye kabeh pondok niki kan riyen sing makofne niku kan Mbah Yai Manan. Ya. Maka setiap kali kita mau ngaji, mau sekolah, mau apapun lah, ya aja sampai lali kirim hadiah Fatihah ke beliau. Sebagai apa? Ucapan rasa terima kasih kita. Ya. Lamun ton dhisik enggak ono Mbah Yai Manan, enggak mungkin. Kira-kira kabeh iki seabangan kabeh kira-kira. Ya. Tapi karena beliau itu kesini mewakafkan dadekne pondok, awake dhewe akhirnya iso ngaji. Iso ngerti ilmu agama, akhirnya gak koyok kewan kan gitu. Nah tujuannya apa nih? Jazaan karena males li husni fi'lihi maring baguse penggaweane wakif. Jadi sebagai bentuk ucapan terima kasih kepada beliau. Wa tahsilan lan ngasilaken li qasdihi maring sejane wakif. Makanya wakaf itu termasuk amal jariyah. Jadi selama yang diwakafkan masih ada dan di situ ada orang mengaji sampai dino kiamat, tetap itu dapat poin terus itu. Jadi Mbah Manan niku entuk awake dhewe ngaji ngeten iki Mbah Manan angsal ya. Mbah Lukoni angsal sedanten. Tuh. Jadi termasuk amal jariyah. Amal jariyah itu kan pahalanya selalu mengalir walaupun yang beramal itu sudah meninggal ya. Sumaya sta'idu nuli nyuwun perlindungan sapa alim billahi ing Gusti Allah minasyaitonir rajim saking setan ar-rajim kang den rajam. Ari ngono maca ta'awudz wa isamilan maca bismillah sapa alim Allah ing Gusti Allah maca bismillah wa yahmadu lan muji sapa alim ing Gusti Allah maca hamdalah wa isallilan maca sholawat sapa alim alan nabi ing atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi lan ing atase keluargane Kanjeng Nabi wa sahbihi lan sahabate Kanjeng Nabi wa yataraddolan nyuwun ridha sapa alim ana immatil muslimin saking pira-pira imame wong Islam wa in ta'addadat lan lamun wewilangan apa ad-durusu pelajaran qaddama mangko ndinginaken sapa alim al asrafa ing pelajaran kang luwih mulya wal asrafa nuli kang biasa mulyane wal ahammalan kang luwih penting fal aham manuli rodok penting. Jadi mempelajari sesuatu yang paling penting dulu. Fa yuqaddimu mangko ndhisikaken sapa alim Al-Qur'an tafsir Al-Qur'ani ing tafsir Al-Qur'an. Sumal hadis nuli ilmu hadis. Summa usuluddin nuli usuluddin tauhid.
Summa usulul fikih nuli usul fikih. Summa kutubal madhabi nuli piro-piro kitab mazhab ya fikih ya. Summa nahwa nuli nahwu. Ya. Jadi lek melok urutan niki sakjane awake dhewe iki belajar itu tafsir sik, hadis, terus tauhid, usul fikih, fikih baru nahwu. Jadi nahwu terakhir. Ya, lek melok teori niki gitu. Ya. Jadi yang diajarkan tuh Quran dulu, hadis. Sulutin, usul fikih, fikih baru nahwu. Ya. Ya, tradisinya ada yang nahwu sik ya. Wa yakhtimu lan mungkasi sapa alim ad-darsa ing pelajaran bikutubin kelan pira-pira kitab raqaika kang ngalusaken watek. Ya. Setelah itu apa? Mempelajari sebuah kitab, ya sesuatu yang bisa melembutkan hati kita. Ya, tasawuf berarti kan. Setelah itu mempelajari tasawuf. Jadi tasawuf itu buat penutupan. Karena apa? Awake dhewe niku belajar ngaji, lek gak dibarengi karo tasawuf mesti sombong. Ya. Jadi terjebak dengan kesombongan. Karena ngerasa ilmune akeh gitu. Ilmune akeh iso kabehane akhirnya sombong. Makanya napa ditutup kali tasawuf. Biar apa? Biar tidak sombong. Liufida supaya amre faedah sapa awe faedah sapa alim al hadirina ing wong kang hadir tadhiral batini ing nyucikaken batin. Wa yasilu lan nyambung sapa alim fidarsi ing dalem pelajarane alim ma ing perkara yang bagikan sayuk japa wasluhu nyambung ma. Wa yakifulan mandek sapa alim fi mawadi'il waqfi ing dalem pira-pira panggonane mandek wa mungqati'il kalamilan gon pegote kalam wala yadhkurulan ora nyebutaken sapa alim subhatan ing subhat fitine ing dalem agama fi darsin ing dalem pelajaran wa yuakhiralan ngakhiraken sapa alim al jawaba ing jawabi anha sanging subhat ila darsin maring pelajaran akhara kang weneh bal yadhkuruhu mala balik nuturaken sapa alim ing subhat lan jawab jami'an hale sakabehane au yada'uhu mau tawa ninggalaken sapa alim ing subhat lan jawab jami'an hale sakabehane lima krana perkara fihi ing dalam subhat minal mafsadati saking kerusakan. Jadi tidak terlalu mempersoalkan perkara-perkara sing sifatnya syubhat. Jadi syubhat itu samar, gak jelas itu. Ya, mutasyabih lah. Perkara-perkara sing dadekne syubhat itu tidak usah terlalu dibahas. Dadekne fitnah. La siaman apa maneh ingkana lamun ana. Ana minta tolong Kang. La siaman apa maneh ingkana lamun ana apa ad-darsu pelajarane iku majma'al khawasi kumpule wong khusus wal awami lan wong umum. Apalagi di situ sini. Apalagi di situ yang ikut ngaji itu gak gurung pinter tok, ya wong umum. Maka di situ ya dibahas sing umum-umum mawon. Wala yatilulan orang dakwaaken sapa alim ad-darsa ing pelajaran tatwilan kelawan dakwaaken temenan. Jadi lek ngaji gak usah suwi-suwi ya. Mumilan kang bosenaken. Wala yukassirulan orang ring nyendek sapa alim taksiran kelawan nyendek mukhilan kang ngacataken. Kan minta tolong gitu. Nah. Minta tolong. Nah. Nah. Wala yukassirulan orang nyendek sapa alim taksiran kelawan nyendek mukhilan kang ngacataken. Ya bentar lagi. Wa yurailan ngreksa sapa alim fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono darsan maslahatal hadirin ing kemaslahatane wong kang hadir fil faidati ing dalem faedah fit tatwili ing dalem dawaaken. Wala yabhasulan ora bahas sapa alim fi maqamin ing dalem panggonan au yatakallamu
tawa guneman sapa alim ala faidatin ing atase faedah illa fi maudi'i dzalika kecuali ing dalem panggonane mengkono-mengkono maqamin fala yuqaddimuhu mangko ora dinginaken sapa alim ing dzalik alaihi ing atase maudi'i dzalik maudi'in wala yuakhiru lan ora ngakhiraken sapa alim ing dzalik anhu saking maudi'. Artinya apa ya, harus tahu kondisi lah. Jadi karena tidak setiap segala sesuatu itu kan pantas untuk dibahas. Wes pantas belum tentu waktunya itu tepat. Waktunya wes tepat belum tentu orangnya itu hadir. Jadi harus tahu kondisi. Apalagi yang dibahas tentang syubhat ya. Ya, tentang syubhat itu bahaya itu. Dan ini fitnah. Illa li maslahatin kecuali krana maslahat taktadi kang natrapi apa maslahat zalika ing mengkono-mengkono fala yuqaddimu wala yuakhiru wala yarfa'u sautahu wallahu alam bisawab. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.